Yo. Ora jane jenengan ki ngopo ya kok ngelek-elek aku terus ki ngopo? Ora apa-apa, ora elek-elek kok. Kok gek cinta tapi tak tersampaikan. Apa ngono iki? Apa menjem-menjem? Ora kok dadi kowe kok muni cinta tak tersampaikan. Lah ora lho, nek wong sengit ki biasane ndulit lho. Dulit. Aku mau nek ming dulit. Lah Apa? karepe ngapa? Seneng kok ming. Apa itu? Kowe iki ibarat Oh, ora kuwi. Apa? Pribahasa kok. Mau piye pribahasamu apa? sengit dulit. Sengit dulit. Ya kuwi kudu pribahasa, nek pribahasa Nek iki basa. jawane apa? Pribahasa iki Apa? anu apa jenenge? Air setitik. Air apa? Apa? Air apa? Kok sik to tak mikir. Lho apa jenenge? Nila setitik. Ada susu sebelah enggak? Ya beda tuh kuwi ya. Ayo malah seneng banget.